jaga. Kaya-kaya selumeng bumi, sakur beng batok. Langkah wong wadon kang bisa ngukir secara cinta kang tumrap marang diri aden. Paham. Paham busung. Eda-edane no, bukan murah kan udah mah. Orang kena dipercaya. Omongan selalu sulaya. Oh iya. Janji areng emani mulai. Apa sih wong ayu? Tapi masih duwe Arya Muda. Sing duwe Arya Muda. Sumpah pirang-pirang sumpah. Sumpah itu kang suling lang artine dong. Masih angkir main cinta. Iya karuan. Kanggo sapa wong ayu? Kanggo wong ambulu. Kang Toyo. Kang Toyo. Minangka sing duwe panitia. Yang punya dia production. Yang punya Ria Mode. Kang Toyo monggo diawiti Kang Toyo. Mama Rere. Sumangga kapayun. Tenimbang oh mengkene. Apa sih no? Suka mari ganti wong seje. Para tukang beca ya no. Paham no? Diadangi gak percuma, ora bakal murah. Si penyimbang oh mengkene. Oh iya. Suka mari ganti wong seje. Apa sih no? Paham. Paham ya mang. Paham pisan. Spesial masih kembali yang punya rewel sari yang muda. Mang Sabtaji. Ya embu. Si. Monggo, ini selalu kanggo panitia. Monggo Kang Toyo, masih anak Kang Toyo.
Pacino. Nawang masih oleh ganti karo tukang beca gelem no. Orang mandang bagus leh suki mustahil ilok denok asal emah orangnya sudah.